jalan ya. Duh, pinter. Pinter lah. Duh. Nggih. Pinter. Duh, pinter. Mimi. Mimi dulu. Anu, Mbak. Lenggah ngeten niki mboten saged. Nggih. Biasanya mboten saged. Anu. Ngeten niki ki, Mbak. Pasien kan bertipun itu kan panas, Iya. terus diperiksa keriye, ngilangke panase kalian watuke. Heeh. Watuke mbek panase pun sudo. Heeh. Siangnya purun andan-andan kalian Iya. belakang. Nggih. Sadurunge dipijet saged lega ki abak ngoten mboten, Mbak? Iya saged. Bar panase ilang niku Oh. saged. Pun berangkang ngeyan. Tapi bar niku ngenten ngeleh. Oh, Kaku nggih. terus ngeten. Nggih. Nganu 2-3 hari tok. Sing tek saged. Nggih. Ngeten niki. Gerak. Gerak sampai Berangkang gerum 3 hari tok. Lah niku dilanjut. Wow, ini dilanjut rutin mboten teng pijet niku. Mboten terus niku tek saraf. Dokter saraf. Dokter saraf, Mang. Dokter saraf kalian fisioterapi. Niki mengke fisioterapi ampun riyen nggih. Maksudnya kan nggih, mesake bocah. Niki ditelateni. Bismillah nek sepindah pun saged mlapak ya alhamdulillah. Napa maune kan saged mlampah. Niki sik bismillah bisa saged di Pokoro. kersane Nggih. ndang normal. Mengke nek niki kersa jenengan Ayo, tinggal Nadi. nggih. Cobi. Ayo. Nggih tau mah. Ya, Kak, Kak saged. Ayo pulang. Cup.